preman petan. Bos. Rambut tak wis kaya utang lindung. Habitat kempriyek khusus temotrok. Wah. Bos. Ngerti tumone gendong-gendongan. Arep adus. Alah. Semoke. Kira lemu-lemu men apa mbok rabuk, Bos? Polo ijo le. Mbok biyoke ngono, Bos. Iya. Tumono sing takon nyirami. Tumon we. Ana sirahe wong dibiyuki karo polo ijo. Rumah samu jagung apa piye? Tak kira iya re, Bos. Tak colong re, tak bakar. Oh, nak dengkulmu tak rencek sik piye? Amit mas, nderek tangklet. Ya Dik, arep takon apa, Dik? Alamat niki lho mas. Alah, iki opo to? Mane sik rene mudun. Iki lho Bang Mbak. Butuh bantuan apa, Mbak? Iki lho mas alamat. Emang ngerti mas? Ora. Di Jal Bos alamatnya. Oh, alamat iki yo. Nang kono lho, Bos. Ora nang kono iki. Kono lho. Mending bae kerjane wae, Bos. Iya. Leng-leng duduk yang mangan iki. Cocok, Bos. Cocok. Pripun mas, ngertos? Ngerti, Mbak. Tapi nganu ya, Mbak. Anu ya, Mbak. Walah niku to mas. Walah mas, beres pun kula siapi. Wiu. Numpuni mas alamatnya. Kono, Mbak. Lho, kono apa kono? Kono, Mbak. Lho piye to mas? Kono apa kono? Piye re, Bos? Nang kono lho wae. Wis ngelahi. Ya wis lah, manut ae. Kono lho, Mbak. Tenane mas. Iya, Mbak, sumpah suwer, Mbak. Yoi, pakei, Mbak. Ya wis. Awas nek ngapusi tak rapini kabeh engko. Mantap, Bos. Mantap le. Pesta le. Gas le. Golek mangan sing paling enak sak dunia le. Opi, Bos. Opi. Mie pitik. Loh. Mie ayam re, Bos. Mie pitik. Loh, Mie ayam, Bos. mie pitik. Mie ayam. Mie pitik. Ayo kita tak doi. Yo rek sepi men ondin helmku ra payu-payu. Helm. Ini parmen, Bos. Iya napa wong parmen ning kono. Halo, Men. Piye kabare? Wis berang tahun urung ketemu iki. Tambah durmen saiki we. Oh stres we, amnesia we. Lagi bar tak terno mancing nang sapi teng mburi mandi wingi rek lali. Iya, Nding. Lha apa men nang kene, Men? Kaya wong susah. Loprok ning pinggir ratan. Lojo lagi dodol lelem aku mbok yo ditukoni. Kowe lho dodolan helm mbok nggo apa duwite? Mangan ya. Alah, iki dolan helm apa kaya ngene iki. Wes yo melaku. Duit men, aku bar tok duit men. Aku mangan. Tenin. Yi, gas.
kira entuk ulam sakmene gedene kok. Ora entuk kok meneh aku. Lapo Jal, lapono Jal. Nek gabah jo. Ono meme gambar nek nyekli pancing apa yo ono to Jal. Lah ora goblok men. Wis bener nak mancing no takokne koyono. Oh, jangkrik. Mancing mbok pancing apa Jal? Mancing rondo sing cuantik, sing bohe, sing lah mending lah pokoke. Mending. Mancing ya Pak tojo aja. Mancing rondo ya urung wayahe. Belum golek lawo, go mangan. Piye Jal, nggo mangan? Wis nek perkara mangan ra usah kuwatir. Rene tak cukupi manganmu. Ora usah kesel-kesel mancing. Ayo melok aku tak traktir mangan paling enak sak dunia. Apa wi? Mie pitik. Wah, cocok. Ayo gas. Cak aku melu. Blebasan nek. Nanti gone. Lek pesen mie lek 10 lek. 10. Ya. Lho, lah kemen Bos. Awake dhewe kan cuma wong 5, Bos. Lah, sing kurane kanggo sapa, Bos? Sing 5 kan nganggo fakir miskin le. Kapan meneh awake dhewe iso nulung fakir miskin kowe pumpung saiki to untuk iki mau. Duit. Wis kono ale mlebu. Wes pokoke dino iki tenang ae. Awake dhewe dino iki pesta iki. Masuk. A few moments later. Marek Jal. Marek Tin. Marek. Ya wis do nek kene sik, teni yo. Yo, Wondong-wondong tenan mantap lek ngene. Bro lek mie 10 es 5 dadine totale 72.500. walah mine enake koyo ngono entek 72.500 tok iki to. Murah men leh. Iya Mas, mie siji 6.000, ese segelasnya 2,5. Wis murah, enak, cocok iki. Sik lek. Sik yo lek. Wis do parek tenan. Yuk, kita balik yang kangen kajian. Udah. Bayar beli lek. Oh iya, Bayar beli lek. Bayar beli lek. Bayar buri lek. Beli lek. Bayar beli lek. aku bakole kok. Malah bayar beri dhewe. Weh, aku mbak hapus sih. Aku mau hapus ya. Terima kasih buat tim kreator sudah berkunjung di warung mie pitik. Mungkin ada rekan-rekan yang ingin berkunjung ke warung mie pitik. Alamat Dusun Sungkruk, Desa Ngrandah, tepatnya di jalan lintas arah Asem Kudung. Selain mie pitik, di sini ada baksonya juga. Harganya sama 6.000 per porsi.
Kami juga melayani catering atau pesanan. Mungkin bapak-bapak atau ibu-ibu dan rekan-rekan semua yang ingin mempunyai hajatan bisa pesan langsung lewat nomor di bawah ini. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Oke, terima kasih. Action. Emang ngerti mas? Ora. Ngejeguyu saya. Action. Dijal bola. Dijal. Dijal. Kok kono to ya? Action. Action. Jangan wah. Ya wae ngadepi iki sing teko iki lho. Action. Ini lagi mancing teko. Ya. Santai. Ngaleh, Mbak. Duh, aku ngalah nek rokono ngalah. Action. Action. Berburi. Ngerti rene. Action. Woi. Tahu, mengo terus rono mlayu.